ki arep ngelas bumper buri. Terat. Ora wis. Oke. Iki saiki aku berkebun. Berkebun oleh mobil Timor aku, berkebun sik. Berkebun. Sekarang aku berkebun. Kira pirang unit iki? 1, 2, 3, 4, 5. Timor kabeh iki. Audio guys lagi digarap Bang Unyil guys. Wah. Ki abu-abu kuwi ngene iki jane elok iki. Abu-abu peleke Corbet 89 masuk. Nyenengkeh. Oh iki videore kemarin ki masang iki. Aku ora iso jikok videone iki. Masuk berkebun kayak dunia lagi ditoto. Wah, ini aku ngono isine jaket tak jam. Jaket apa? Jaket kulit. Udu sing nggo ning salju ngono kae lho, oh. Wandel kae. Bubek-bek. Nah, aku isine ngono. Apa? Duit. Duit-duitan anakku tak tahu. Monopoli. Poli no. Kayak ngopo ae. Jan. Wes. Kamera. Ngelasket mau cerat-cerat. Piye, Jon? Ki arep ngelas bumper buri. Terat rawes oke, pasang audio sore tadi John tadi masuk sing sak video sih sana. Wah ini tadi konten dewasa ini 18 plus ini kok ayo kuy wah tahumu mas tahumu atau ini udah buka es ini eh oh ngene iki jenenge berkebun iki ngene iki menanam Timor iki. Timor iki, Mas. Ya. Biasane berkebun iki tanaman iki Timor. Nonton jalan-jalan maju. Iki wae penting gending, tapi peleke masuk iki. Sak ora arane mobile. Kayange iki ning peleke ubu. Jaluk ra oleh kok. Pelek ya John. Pelek ya. Ayo gitu. Oh rayo tete karena aku sesuk wae kok. Enggak usah. Aku tuh deh kok. Bo bo. Bo bo. Ah, sesek duwe nonton video iki ora ngerti. Wah. Unitku nang kono. Sing siji ngelas ora rampung. Sing siji utek-utek. Horor kok, Des. Lah, kamu itu memancing kehororan no, malah no. Iko sore tadi ya, aku harus nonton suara ini sing makario kayak nonton gue tadi nih. Ya, channelnya udah di sponsor ke?
Di. Channelku ra. Oh, lah kowe jarang upload tok, Jon. Waduh. Oh, teman-teman nek kepo karo ke channel YouTube RA Rima Project. Padahal dhek iki ditekoni sapa? Derara. Derara tekoni terus Garage opo kae? NJO Garage. Ora fokus omku engko ngonteni pinggir waras tak upload-upload meneh. Tuban teko, Jember teko lho. Teko wis mati burung ngene ngono. Ora kok ora tau upload ngono lho. Sibuk, sibuk garapan kaya ngono kuwi, Bos. Idaman iki. Jadi ke langsung san rupai masuk ini. Sweet, udah sweet. Tung. Tak ada dua jeruk. Ayo jeplak. Jambunnya tak ada jeruk. Jambunnya tak ada jeruk, bagasi. Wes. Wes kenceng urang kowe mawah. Yo kan kenceng. Mak selep ngono kan. Iki dadi kok sing iki ora dadi. Munggahan ki over iki. Eh kuwi dicengklen munggah wae ngen kenceng. Iku kuat lho. Ora sing mbok tang kuwi lho. Duren. Duren lho. Walah. Masuk. Masuk terus tapi iki sing rasa pasang. Rada disuk mudun. Nah. Iso. Nah. Piye? Cara lari wis ra enak kok, Jon. Cici tok nek kanalane. Oh. Wis masuk. Rakam mlebon. Oh, ora to. Pitik. Kelut karo pitik. Kiro tadi dempul. Lemang ke gawe cuilan mong apa? Pecah kok ora dadi yo. Arep go nutup tengku kuwi. Ini belum nih. Tutupi nanti ya kita. Saya siji dada, ini yang siji ngamuk. Siji rusak. Rusak. Gara-gara tali ini kebon nanduri timur lagi iki ini kebon nanduri timur ya lagi iki nandur timur ana kira wit-witan tok iki nandur wit.
Katerine sithik nandure timor. Biasane sing desa sawah kae nandure pari, tukule kadang Avanza, tukule kadang Oda Jazz, wis macam-macam iki kebon nandure timor. Oh, istaji ge, cek sound. Durung disetel. Penting muni sae. Nek munine wis muni. Wis kula. Ndak kena engko. Sithik wae. Oke. Wis selesai. Wis selesai masang kayak mau. Masuk. Ya tinggal nyetel daleman ning power e. Tinggal nyetel daleman. Buka ya. Full. Terak. Oh, rek-rek dewe. Guys, tinggal nyetel. Power biasa. Minim budget. Wis pokoknya minim budget, wis masuk ngurung-ngurungan enak. Wis sekian dulu ya, teman-teman. Wis.